Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak hari ini? Alhamdulillah, semoga kita baik, sehat, dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Hari ini kita belajar bahasa Jawa kelas 2, ulangan 6 dengan tema Bumi Banyu Srengenge, dibimbing Bu Ulia. Wacanen sing teliti, resik-resik omah. Dina Minggu, keluargane Pak Karto kerja bakti resik-resik omah. Sadurunge resik-resik, Pak Karto ngejak rembukan bareng. Tujuane supaya kabeh bisa ngrewangi resik-resik. Kaya adate jam 6 isuk ibu wis rampung olehe masak. Banjur ditata ana ing meja makan. Dewi lan Sinta ngrewangi nata piring lan sendok. Bareng wis rampung olehe nata, ibu ngaturi bapak dhahar. Pak Karta, Ibu, Dewi lan Sinta padha sarapan bareng. Bareng wis rampung oleh sarapan, kabeh padha resik-resik omah. Dewi ngrewangi ibu kora-kora piring ing pawon. Sinta ngrewangi ngelapi meja kursi ing ruang tamu. Pak Karta jeboli suget ing pekarangan omah. Watara jam 09.00 resik-resik omah wis rampung. Pacelaton iku artine percakapan. A. Wacanen pacelaton ing ngisor iki banjur paragakne karo kancamu sak bangku ing ngarep kelas. Nah, kowe ora usah meragakno karo kanca, cukup kowe waca iki pacelaton antarane Sinta karo Dewi. Ayo dirungokno. Sinta: Mbak, aku nyilih buku sing dipundhutake ibu wingi ya. Dewi: arep kok gawe apa to, Sin? Aku oleh tugas gawe clipping. Sapa ngerti ana gambar sing mathuk, jare Sinta. Dewi: gambar apa sing kok goleki? Gambar bab kerukunan keluarga, jare Sinta. Iya, jupuken bukune ana ing dhuwur meja, jare Dewi. Sinta ora sabar oleh njukuk bukune nganti ora ngerti. Ing sisihe ana wedang teh. Teh sak gelas mau kutah. Aduh, wedange teh kesenggol, Mbak. Sampule buku teles. Sepurane ya, Mbak. Aku ora sengaja, jare Sinta. Banjur Dewi ngomong, iya, ora apa-apa, tak sepura. Kowe ora usah bingung. Kedadian mau ora kok sengaja to? Iya, saiki Mbak rewangi goleki gambar. Lah, iki lho, akeh gambare sing mathuk kanggo tugasmu. Lah, iki mau pacelaton antarane Sinta karo Dewi. Sinta oleh tugas teko sekolah, terus arep nyilih buku, tapi gak sengaja nyenggol wedang nganti kutah. Bukune Mbak Dewi teles. Terus Sinta nyuwun ngapura. B. Tuladane kegiatan
sing bisa ditindakake bareng ing omah. Kegiatan sing bisa ditindakake bareng ing omah iku akeh banget. Bisa bareng karo ibu, bisa nindakake bareng bapak, bisa ditindakake bareng Kang Mas, adik. Lah, iki ana contoh loro kegiatan sing ditindakake ning omah. Nomor 1 iki gambar ke-1 iki ceritane aku ngrewangi nata bukune Mbak Dewi. Dadi Mbak Dewi iki rejek-rejek nata buku adike ngrewangi. Nah, kowe bisa ndeleng gambare. Iku ana ibu, ana bapak uga padha ngrewangi Dewi nata buku. Nah, kegiatan sing keloro iki ana maneh sing beda. Iki kegiatan Mbak Dewi ngrewangi resik-resik omah. Dadi Mbak Dewi ngrewangi ibune resik-resik omah. Ibune nyapu ning jaba, apa ibune masak, Mbak Dewi sing bagiannya nyapu. Lah iki jenenge kegiatan sing bisa ditindakake bareng ing omah. Apa kowe pernah bareng-bareng nindakake kegiatan ing omah karo ibu, bapak, adik karo Kang Mas? Pernah? Berarti kowe wis ngerti yen kegiatan ing omah iku yen ditindakake bareng-bareng engko cepet selesai atau cepet mari, terus rasane ya ora abot tapi bisa enteng. Critakno isine gambar ing ngisor iki. Coba kowe buka halaman 79. Ning kono ana gambar bocah loro. Sing siji lagi lungguh koyoke mari tiba. Nah, kowe nggae cerita 3 ukara utawa 4 ukara. Nurut kowe piye ceritane bocah loro iki? Bisa ta dicoba. Gladen Wulangan 6. Wacanan sing teliti. Preyan sekolah, Rudi ngajak Dimas dolan menyang omahe Chandra. Omahe Chandra ora adoh saka omahku. Aku karo Dimas boncengan numpak sepeda. Ing dalan kendaraan katon sepi. Aku bisa ndeleng iku ndelok. Aku bisa ndeleng tanduran sak kiwa tengene dalan. Ora krasa ban sepeda gembos. Banjur sepedae dak tuntun karo Dimas sing nyurung. Bareng wis tekan omahe Chandra, aku karo Dimas njaluk sepura amarga tekane rada telat. Wangsulana pitakon ing ngisor iki. Kapan Rudi karo Dimas dolan menyang omahe Chandra? Jawabane yaiku preyan sekolah. Nomor 2. Numpak apa Rudi karo Dimas? Numpak sepeda. Kepriye kahanane dalan sing diliwati bocah loro mau? Engko kowe lanjutno dhewe jawabane karo nomor 4 terus nomor 5. Yen ora ngerti diwaca maneh bacaane ana ning dhuwur. Isenono titik-titik ing ngisor iki nganggo tembung sing mathuk.
tembung sing madhuk iku tembung sing bener, sing cocok. Nomor 1, dina Minggu keluargane Pak Karto nganakake titik-titik. Kira-kira apa jawabane? Jawabane kerja bakti resik-resik omah. Nomor 2, Santi karo Dewi yen dolanan katon titik-titik. Jawabane piye? Katon rukun. Nomor 3, ojo sok tukar titik-titik, mengko ora disenengi kancane. Nah, kira-kira apa? Coba kowe jawab dhewe saisone. Yen ora ngerti, takon bapak karo ibu. Terus dilanjutno nomor 4 karo 5. C. Pilihan wangsulan sing bener dhewe kanthi menehi tandha ping ing aksarane A, B utawa C. Nomor 1, penggawean abot iso dadi enteng yen ditandhangi sarana A dhewe-dhewe, B gotong royong, C kepeksa. Ayo sing dijawabane? Jawabane yaiku gotong royong, B. Nomor 2, karo kanca kudu titik-titik, ojo seneng tukaran. Jawabane A rukun, B medit, C sombong. Kira-kira apa jawabane? Ayo coba apa? Yaiku rukun sing A. Nomor 3, yen dulure lagi repot becike titik-titik, A direwangi, B dirasani, C disurai. Apa jawabannya kira-kira? Yaiku direwangi. Nomor 4, Dimas ditimbali ibu arep diwenehi hadiah. Ditimbali tegese ku artine A diseneni, B dikandani, C diceluk. Ayo, apa ditimbali? Diceluk. Nomor 5, 6, 7, 8, 9, 10. Engko kowe lanjutno dhewe. Jawabane digoleki jawaban sing madhuk, sing bener karo diwenehi tandha ping. Cukup di sini pembelajaran hari ini. Semoga ilmu yang kita pelajari hari ini ada guna manfaatnya. Tugas kalian di rumah adalah 1, baca resik-resik omah halaman 77. 2, kerjakan halaman 7, 10, 9, 80, 81, dan 82. Yang ketiga, kalian tulis soal dan jawabnya di buku tulis bahasa Jawa. Tak lupa kita ucapkan alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.